Karin matur kesuwun kanggo anak-anak rentong lagune dadi siji bayak kanggo Mas Udi nok liut sedulure Bapak Haji Rusdi wong Kedung kanggo Mas Wandi senang wangut sing lagi belajar Bapak RW kanggo Bapak Nelio sing duwe lagu kanggo Bapak Nenonok wong garange keding Bude Ekasi sing de beres putih majasi seminggu apa sih cuma janjine kangge anak-anak rantau tetunggu sampai kliwat waktune nah apa sih sampai ke Bapak RW apa sih Bapak liut sayang wong sing paling eman kanggo Bapak RW aja kalian rakolu Bapak RW apa sih nginu lan mangan selalu Bapak RW pusing ning pikiran kanggo Bapak RW mikiri sing dadi pujaan apa sih sayang lawas pisan nok cikan ninggal kanggo Bapak RW badan nok cika matur kesuwun kanggo Bapak RW Bapak liut sing duwe lagu kangge Bapakku Rangdusari Mamai Alvin wong Bulak Paren kanggo sapa Bapak ayah Bapak RW Bapak Carwa Bapak RW saya Bapak Carwa Bapak RW Bapak Carwa saya Bapak RW kanggo Bapak Kaila nok cika Mimi Dandi nok cika terus nok cika mangkate Mamai Ulpa waktune jam rolas apa sih ngomonge Bapak RW ora bakal kawan tetapi akhirnya kebias wis setahun tuntas ditinggal ora melas kanggo Mimi Haji Nok Cari Cika. dan Nok Cinse seminggu nok cika apa sih cuma janjine nok cika sayang ngemulan nok cika rakaya kelingan Bapak RW mikiri sing dadi pujaan Bapak RW Bapak RW sayang Bapak RW eman masih senggol khusus kanggo Bapak Nelio wong Limbangan kanggo Mamai Eko bekas tuan rumah wong Blangko kanggo Mamai Eko bekas tuan rumah wong Kedungeng kanggo Ramanto Rias bekas tuan rumah sing Cigaruga kanggo anak-anak rantau
gawe keding sing duwe kawasan Taiwan, Jepang, Korea, sing de Hong Kong keding kanggo Bunda Yasmin sing ana ning Abu Dhabi, kangge Bapak panitia, kanggo Bunda Wulan nok Mila sing ana ning Singapura, Mamai Ulfa, mangkate nok Cika waktune jam 12 apa je ngomonge orang bakal lawan, tetapi akhirnya apa je kebias wis setahun tuntas ditinggal orang melas. Bapak RW seminggu Bapak RW cuma janjine Bapak RW tunggu Bapak RW keliwat waktu nih apa je sampai ke sengarep ngarepe. Aduh lawas pisan Bapak RW sampean mangkate kesuwun Bapak RW.